Nun para kadang pengrawit ingkang 3 generasi wonten generasi kakung kados kakung Dalang Suryadi Haji Suryadi kula generasi kedua kula generasi putra generasi wayah tasik dereng ngempal Tritunggal telu-telune maju bareng mangke yen Pak sanajan mangkaten kanthi nyukuri menapa ingkang sampun kakersakaken jagat Gusti Allah badhe kabarung gladhen lancaran kuyapa kuwi sanggitan utawi warisan saking Kanjeng Raden Tumenggung Cakrawasita manut ing Kutek minangka bebono dumateng pangarsa Republik Indonesia yang kawitan punika Bung Karno. Lancaran kuyapa kuwi wedharanipun tembangan gelongan minangka kekanthi sesekaran ingkang wedinipun sekar kita tiyang Jawi sampun nyarira yen melati wangi mawar lan sanes-sanesipun ing kapribaden kita mangke Ki Dalang Haji Sur badhe melengkapi anjang kepi kanthi condro lancaran kuyapa kuwi kanthi bawa maca pat wijil perok barang ingkang sampun lair watawis nggih wiwit badhe gending 3 taun kapungkur kasemanggaken warna
kalian tak ingin saya. Kuwi apa kuwi? Ing kembangé menurut Rolang panjenengan sami yen kok amile kembang menur tegesipun padha anindakno kejujuran. Jujur lahir, jujur batin. Tak betul keluarga menawi kita sami anglampahi jujur. Pak insyaallah keluarga badhe nuwai ayem tentrem lan jeneng. Kuwi apa kuwi? Kembangé mati. Sekar mati ingkang awarni patak. Satunggalipun prolampi oleh perlambang. Tegesi suci. Sungguh para pangrawit saged-saged kita tumindak ingkang sae. Awit krana saking kesaenan lan kasucen kula panjenengan sami. Ing pundhunipun badhe kenging kangge sami kita wangsul ing pangayomanipun. Kangge kasucian lahir saka batin. Ing temahan badhe mahayani perbalani dhateng putra ayah. Ing sami wong benar wonten ing alaming budayane nganti saged lestari widodo kalih mirsani. Mekaten kumpul sekarang kuwi kok pinyen kita dapaken wonten kumpul-kumpul yun tampan sami. Sinau
arep pajak Wito ya. Jenat. So yo ngalah. Kalau paling orang ketok, begini balik